kita lanjutkan untuk acara yang selanjutnya yaitu Tari Kuda Kepang Putra, persembahan dari Margo Budoyo dan Sabang Raya Motor. Ayo. Micel saking Sasana Pamaisan menika penari kuda putra saking Margo Budoyo. Selamat siang, selamat menyaksikan. Waseho. Yo. Yo. Wahai. Wadah ya. Yo. Ayo. Ayo. Was. Hey. Yup. Hey. Yoti. Yeah. Lo. Yoti. Yup. Well. Ayo. Ayo. Awas. Latala. Ayo. Oi, hey. Yo. What? Yo. Wah, hey. Was. Latala. Pencolot penari kuda menika. Hiburan ini hanya cuma siang saja. Ayo. Lo. Ayo. Latala. Apa kae? Ayo. Was. Yap. No. Ayo. Yo. Jihad.
menika papat cacaipun Inilah dia para penari kuda kepang putra persembahan Margo Budoyo bersama Sabang Raya Motor. Para tamtama Margo Budoyo magita-gita baris biak biak siap siaga para prajurit mereka angrasuk keprajuritan jam lorot cahyanipun kados daru menika para penari kuda putra Margo Budoyo papat cacaipun dasar bocah bagus lincah cerdas tur trengginas nggih menika nggambaken gambaraken Raden Mas Perpati oh inilah dia para penari yang didatangkan jauh-jauh dari Jawa Barat, putra Sunda yang bisa menari seni Jawa kuda kepang, tentunya inilah dia Chandra.
Mase ada Mas Yayan, Mas Jayanto, Mas Idoy, dan ada juga Mas Chandra. Neng dalan galengan iki biyen nate tak liwati kegandengan tangan padha ngucapke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci Jengkirat pencolot kating pencolot salahipun para penarik putra aku umpama kowe rambute aku sing dadi kuntrite umpama kowe sikile aku sandal japite suwe-suwe tak rasane malah ora penak dhewe yo bejaku kok kaya ngene uripku sakno ning dalan-dalengan iki awas Mase halo mbaknya yang pakai baju merah nanti mabuk kegandengan tangan padha ngucapke janji senajan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci doh wong bagus tega temen ninggalne aku yo ok iha yo wah yo yo para penari kuda kepang itulah dia gambaran dari para prajurit dari Bantarangin pasukan kuda genap 144 kuda yang berhiaskan emas wah iya deh abang biru lampune di
Jur saiki bingung atine telung dina mulai rono telung dina bali ning kene sakne sing sedina salahe bojo akeh ku sapa sing sedina kanggo wong liya bagi yang minat dengan jasa abang kuda kepang atau hiburan Jawa Margo Budaya bisa menghubungi nomor handphone atau WA yang ada di spanduk kami. Bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njur wakal ditinggal Yo. Oh. Yo. Was. Ho. Oh. Ciho. Lo. Hurra. Rock. Para penari kuda putra Margo Budaya Hello.